Pagi, selamat pagi teman-teman petani, kadang tani se-Indonesia. Pagi hari ini kita berada di Bulak Ngedaren, Sumber Kiri. Ini tadi pagi kami sedang melaksanakan kegiatan rutinitas selaku POPT di Kapanewon Ponjong, sedang melakukan pengamatan organisme pengganggu tumbuhan juga dampak fenomena iklim. Alhamdulillah setelah kita muter-muter pagi hari ini kita ketemu yang namanya Mbah Marsio, salah satu kelompok tani juga salah satu petani yang menggarap tanah di Bulak Ngedaren. Bulak Ngedaren sini termasuk wilayah atau kelompok tani Sidoguyub Ngedaren, Sumber Kiri, Ponjong. Selamat pagi Mbah Marsio. Sugeng enjang Bapak, kados pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat ya Mbah. Nggih, alhamdulillah pangestunipun Bapak sehat. Salaman. Mbah, ngapunten Mbah, niki posisi saniki jenengan kalau wingi nandure sistem parine pripun Mbah? Oh, keleresan kula wingi kula nanem kula pantun menika ingkang sepitan padi mantap. Ingkang kaping kalih padi hitam jelideng, kaping 3 arumba beras merah yang wangi, yang keempat nandur starling. Starling. Terus prosesnya Mbah, prosesnya penanaman kalau wingi jenengan dos putih Mbah, yo tetap menggunakan bahan kimia atau menggunakan agen hayati atau dengan sistem piye Mbah? Nggih. Satunggaling kawula pengolahan lahanipun sepisan saderengipun ditraktor kula semprot N level 1 sebelum ditraktor. Setelah ditraktor kula semprot malih N level 1. Nah, saklajengipun ketika uritan menika pun umur 18 dinten kula tanemi malih cara sistem jajar legowo. Ukuranipun 21 dengan jarak 25, 12,5, 40 cm. Lajeng umur 15 dina kula semprot N level 1 malih. Dados ngantos matun ping kalih niku kula semprot ping 3. Lah setelah ping 3 kula semprot ping 3, umur 35 sampai 45 saya semprot 2 kali lagi. Terus tinggal pengamatan tanaman, kari nunggu mbleduke reaksine pantun kepripun. Alhamdulillah karena kula cara pengolahan lahan niku mboten ngagem pupuk kimia lan mboten ngagem pestisida kimia. Alhamdulillah mboten enten sing gabuk, matur nuwun. Nek lemune alhamdulillah timbangane nganggo kimia mending kula nganggo N level 1. Kula saestu sampun ping 7 sik ajeng niki sama sekali kula mboten ngangge pupuk kimia dan pestisida kimia. Cara pengolahan kula nggih kados ngoten. Menika saran saking Bapak Ismoyo riyen. Lah kanthi pengalaman menika alhamdulillah ngantos sepriki kula tesih mempertahankan ngagem N level 1 dengan orin sapi. Menika ingkang saged kula aturaken. Terus kira-kira Mbah panene jenengan sing empun niki wingi panene dibandingke tahun-tahun sebelumnya saurunge kenal niku jenengan tambah produksine iso luwih akeh apa isih padha apa malah suda Mbah? Nek suda mboten. Bab mboten enten sing pangan blas, eser, pataleker mboten enten. Namung saestu upami penghasilanipun nggih mending menika sepindah pengeluaran biaya menika lumayan ringan. Namung kula niku kecalan ragat niku traktor terus tandur matur men kula gliyaki dhewe. Tandur niku mung tiang 6 niku. Ya. Tapi alhamdulillah
berkah pangestune. Tur teng sego beras niku lumayan, tidak ada 2 hari tidak basi. Dados beras tian. Jadi tambah tahan ya Mbah. Alhamdulillah tahan saestu. Terus Mbah jenengan nyadini menjuale gabah setelah panen iku jenengan jual apa mung jenengan konsumsi dhewe Mbah? Waduh. Tetep nggih kula nggih cekapan keluarga. Kula saestu dodolan beras putih sing mantap napa 64 napa nganu napa bagenden niku adol kula mboten sak ngisore nganu mboten sak ngisore warung. Sak regane sak dhuwure warung malahan. Yo eneh sing tuku Mbah. Lah niku malah sing konsumsi sing wong do arep mangan mboten wong warung. Soalnya wong warung kan paling-paling adole 13,5 14. Kula saged adol 16 kan lumayan. Nggih niku men pesenan kula kiwa tengen niku men pun ngangge nggen kula. Nganti kula niku wingi niku kentekan beras mergo dijaluki kiwa tengen. Berarti padha karo jenengan niku selama niki wis berusaha bertani dengan sistemnya istilahnya diarani pertanian sing organik ning berhubung aire iki sih menggunakan saluran sing umum jadi kan istilahnya mbangane tangga teparun jenengan terus paling lumayan dhewe Mbah. Anjih. Alhamdulillah. Awet senajan to kula ngangge organik, samping kula niku tesih ngangge pupuk kimia, kan air limbahnya juga mengalir ke lahan kawula. Mila kula nggih mboten matur nek organik murni. Iya, karena- Sing saged ngraoske niku sing do tumbas. tapi Lah. setiap panen pasti habis. Wah, habis lah niki pun telas kelan sakniki pun entuk pesenan beras niku enak sing setengah kintal selawe lah. Kula ajeng mangan napa mengke. Lah nganti stok entek nggih repot. Kayak beras merah. Beras merah Enpari 24 kilo niku adole 20.000 per kilo. Sekarang. Dua beras merah. Namun sak menika mboten enten bibit beras merah Enpari 24 sampai Klaten sampai Playen sampai Wonosari kula mboten manggi. Lah wonten malih beras hitam yang namine jlitheng. Jlitheng niku nggih regine lumayan. Wong per kilone niku 3.000.000. Saking Kemenak Jakarta wingi niku nggih mendhet 80 kilo. Tapi lewate tangga kula, wong tangga kula nggih mendhet 40 kilo. Berarti alhamdulillah ya Mbah. jenengan. Alhamdulillah. Terus Mbah, menurut jenengan setelah dengan sekarang kali sebelum kenal belum kenal POPT ini kah atau belum kenal masalah yang lain-lain kira-kira ada perubahan enggak Mbah sekarang Mbah? Untuk pribadi atau keluarga Pak Marsio itu banyak sekali perubahan. Paling tidak awak niku sehat. Saya tidak kula mboten terpengaruh karo lingkungan. Sakbate kula saniki upamane telas beras niku tuku beras liya kaya sepo. Nah niku pulen niki kula niku Jadi tetap bisa membedakan ya iki sing beras Sampun, bukan bahan nggih. kimia iki sing nggih. alhamdulillah. Nggih. Terus Mbah, selama jenengan bertani sekarang wis kasarane selalu mengandalkan bahan sing ramah lingkungan to niki intine. Nggih, nggih. Jenengan menggunakan mbuh iku teking urin sapi, mbuh niku urin lembu, mbuh niku teking N level 1, mbuh niku teking rendaman rumput. Kira-kira banyak kendala ora Mbah ten ngene hama penyakite? Nah, matur nuwun. Sak sampun-sampun kula ngagem level 1 campur oren sapi niku. Alhamdulillah tanduran niku eser mboten enten, blas mboten enten, terus patah leher mboten enten. Namung wingi wonten kendalane niku arumba. Kendalane napa? Kendalane wingi arumba kon Kak Abang niku kan sik maringi kanca kula ditugari. Lah niku mung sekilo hitungane ning sampai 30 hari Kak Abang. Lah ndelala dicaosi N level 1 napa-napa saking Pak Ismoyo niku. Alhamdulillah kemarin itu sampai panennya per UB-nya ada 5,2. 5,2 kilo. Iya, per ubin 2,5 kali 2,5. Terus yang pari jlithenge
Slidenge 6,1. Dhuwur ya. Mas sing dhuwur malih Starling. Paling pinten? Starling 7,9. Alhamdulillah, berarti kan ada peningkatan. Ada. Ragate luwih ngirit ya, Mbah. Agate luwih ngirit. Gara-gara Ismaya. N level 1. Nggih, kalau kita nanti Mbah, Matur sembah nuwun wonten kekirangane. Samenika Bapak Ismaya kula nyuwun prisa, Bapak Sarno. N level 1 niku ndamel dos pun titiang tani niku ngertine pung dicaosi Pak Muhammad Ansar kalih Pak Ismaya. Lah niki kanca-kanca sida guyub niku darak gawe carane kepiye iso nindakake ngoten. Mila kula nyuwun warah sing nggih. Nggih, Pak, matur nuwun ning ngapunten ya, Mbah. Sing penting awakipun kiambak jenengan iki butuh berapapun insyaallah kula tetap siap menyediakan buat kadang tani tetap gratis, tidak diperjualbelikan. nggih. Sing bakon kadang tani mau dan kersa nglakoni gelem nandur dengan biaya murah meriah, paling ora gelem berbiosaka, nguri-uri rerumputan yang ada digunakan dimanfaatkan sebagai POC, OHI digunakan sebagai pupuk organik, insya Allah kula sak rombongan penggerak biosaka tetap akan siap melayani kadang tani se-Gunung Kidul bahkan se-Indonesia, insya Allah siap. Siap laksanakan Bapak Ismaya. Mangke jenengan belajaripun monggo dipun tekuni saestu belajar biosaka basic. Mangke nek jenengan pun saged membuat biosaka basic secara mahir bener, nembilah mangke ada tingkatan-tingkatan. Masalahnya napa nek biosaka basic dereng saged ajeng minggah ten gini N level 1 niki sudah ada peringkatnya mulai 1 2 3 4 sakniki pun dumugi aktivasi ke 6 tak to. Lalu cumelih kula sudah mengeluarkan niki aktivasi yang ke 7. Kula juga sudah membuat N level 1 jilid 2. Niki sudah N level 2 bukan N level 1. Tapi sing 2 niki kalih jeragane dereng angsal diedarkan. Ming sebagai simbol mawon. Niki mangke Mbah jenengan kula sukani N level 1 upgrade ke 6. Niki fungsine manfaatnya didamel pupuk organik jenengan rasa repot-repot ndadak nakar macem-macem. Tangkine sing penting bersih, ana tangki bar dikai racun jenengan semproti ten njabane tok. Iki mangke insyaallah wis steril. Nek pun mangke tangki jenengan kebai banyu jenengan semprot nek dienggo gawe pupuk organik jenengan semprot kurang lebih sekitar 7 semprotan jenengan semprot keten gini urin. Gini tangki wau. Sudah mangke setelah 2-3 menit sudah menjadi pupuk organik cair. Nek jenengan sebagai pembenah tanah tangki kebai banyu niki jenengan semprotke 10 kali. Terus jenengan semprotke ten tangki wau ten lahane jenengan dikabutke. Sing penting ampun disemprotke basah. Ya sewu nggih, ampun disemprotke basah ning nyemprotke jenengan dikabutke. Ning niki berhubung kula ya nggawa biange niki ya jenengan tak sukani N level 1 niki mangke diceriin ten ngene kurang lebih 15 liter air. Insyaallah niki 15-20 tahun tidak kadaluwarsa. Amin, matur sembah nuwun. Terus nek sing niki ampun sekali-kali habis aire. Elong separuh jenengan tambahi jangan sampai diganti wadah niki iso bertahan kurang lebih 2 tahun. Oh nggih. Termasuk iso dinggo kesehatan disemprotke ning awak. Sing penting ampun kebanyakan sing penting gur biasa ngeten mawon iki maka akan lebih bermanfaat bagi kadang tani Mbah. Monggo dimanfaatkan semaksimal mungkin. Matur sembah nuwun Bapak Ismaya mugi-mugi barokah. Saged ngurakapi sedaya masyarakat petani yang mriki. Matur nuwun. Atur suwun ya, Mbah. Sembah nuwun Bapak.